Ya putra ayo thank you.
Ae. Iya iya yo. Para ing amenoya menika pinangka adegan ingkang angka setunggal. Sadaringipun pasugatan kawula wiwiti sumangga sesarengan nuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Wilahing sekaring bawana lajeng. Sun puji maring pangeran mugi kadang mitur sami kaliso ing sambikala anebihna ing bilahi. Acelana ing panunggil mugi Gusti paring pangayoman kawula tansah ngabekti. Amin. Para tamtama lumaksana mangkita kita baris waraga Sambaya Putra. Siap! Siap! Ah.
Bandul Gonji
Thank you.
tamtomo menika prajurite pun lembu amisena ingkang jagi tepis wiringipun Praja Kediri awet kathah nayaka Praja ingkang badhe nglamar Dewi Sangga Langit lampah nyoporo tamtomo Galuya kados gajah kelangan sranti Samboyo putra kangkang loko binarat nyoyo dening pangembating Praja dusun ngatrep Guyong Jaya Baya Punggawane Sarwa Mudonya Mika Awe Gumbira Para Mitra Pandere ikakung soho putri
Ardhadari lintang lintang ngebae tawang pating karet mana engkang nandang uyo kataman roro asmoro tuku supo sekolah kali muki welat mreng kula thank you.
sembrono jaraku lino. Bakal no woke tresno nanging do tibane aku dewe dang pronto kadung loro sambat sambat sopo apa-apa boyo eleng prasetyan wong ayu nalika jaman semono ora bakal ninggal aku katakan sewu pangrono liramu saku ngenteni tekaku telung taun kon kulunga bareng saiki wis bali jebule liramu gandeng wong liya ora nyono ora ngira kaya ngono bedo ning atimu teko mantala nyedrani janjimu rikala jaman ora tuwa kakuwe ke kadepi lelakon kang kaya ngene liramu sing tak tresnani jebule pamer ayu nyang wong Goyo Putra Super Pegon Indonesia. Prasetyanku wong ayu nalika jaman jabono ora bakal ninggal aku tenan jan katakan sewu pantun
wadon kulung bareng saiki won Tidak.
Kalau